Ayo salam dulu ke jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis cilik suaramu kok gede. Namine sinten? Muhammad Jagatio Alamsyah. Sing cetha to sing cetha. Muhammad Jagatio Alamsyah. Lek nggawe mic aja dipetno kaya ape mbok emplok ae. Rondok jarak ngene lho ben cetha suarane. Coba, ayo sakmene terus. Aja pet-pet. Sakmene lho, sakmene lah. Muhammad Jagatio Alamsyah. Nah, panggilannya Tio. Tio. Kalau pegang mic kayak apa coba? Abah mulai pegang mic itu gak usah didakdukno, ya dicekeli sakmene. Nek kowe tak takoni, Tio. Nih. Ning ngisor ya sono mike dhewe wisan. Ngene, ning dhuwur tok ngene, petno ngene terus. Nah, wis ngono ae. Oke? Nggih. Kamu masih sekolah? Masih. Kelas berapa? 7. SMP apa MTS? SMP. Mondok napa mboten? Mboten. Kenging napa kok mboten mondok? Ten kerasan. Hah? Ten kerasan. Mboten kerasan? Berarti wis tahu mondok ora kerasan. Hah? Dereng. Urung dijajal lo ngomong ra kerasan. Oh. Saman rene karo sapa? Bapak Ibu. Bapak Ibu. Omahe ndi omahe? Poman. Pomane pundi? Jangan. Hah? Jangan. Oh, pucangan kono, nggih pucangan. Karo bapak karo ibu. Nggih. Bapak ibu ten pundi sakniki? Itu Bapak. Pondokno. Ora dipondokno yo ngene iki engko eman ora dipondokno. Iku bapak mboten purun. Oh, sampeyan sing ora gelem ayo. Ayo ibuke bapake pengen mondok, sampean sing ora gelem. Ayo. Ayo cita-citane pengen dadi apa? Ayo jajal ngomong. Kowe aja kaya kuwi malinge nang kono kuwi. Pengen dadi apa jajal sampean? TNI. TNI lho, kaya pakane TNI AD Tani Angkatan Doran. Ya, Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat. Sing apik, pinter. Sampeyan iso selawatan? Seneng selawatan? Nggih, sampean biasane mirengne selawatane sinten sing sampean senengi? Sing jelas dudu grup nguriku iki. Kak. Pet-petno to mike iku, Nak. Sampeyan sing paling sering seneng mirengne selawate sinten biasae? Sinten? Gandrung Nabi. Hah? Gandrung Nabi. Gandrung Nabi. Terus apa maneh? Mahabatur Rasul. Mahabatur Rasul. Penak Mahabatur Rasul penak Penak. Aslinya grup kondi Mahabatur Rasul. Terngetos. Orang ngerti. Grup endi asline? Hah? Grup endi? Poman ya? Poman nggih. Poman to? Mboten. Hah? Ya bener sak desa. Jajal ndang selawatan ndang aja plungkar-plungker, genti liyane, ora seneng aku plungkar-plungker. Ndang. Sifate Aja pet-pet. Mau selawatan kok. Sifate. Aja pet-pet nak, rada kene. Sifate murid. Ngono lho jajal ayo. sifate murid ingkang bagus iku limo tingamal terus Gak usah apa iku sunodane berengkurung. Kok kaya wong kurang vitamin ngono. Sing semangat ngono. Ya bener iki lagune melo, tapi yo liyane selawat liyane sing hot. Ayo liyane. Nurul Mustafa Nurul Mustafa Nurul Mustafa Nurul Mustafa. Aku ngerti. Gurune mesti iki sing mulange iki. Soale Nurul Mustafa. Ya gak apa-apa wong belajaran kok. Mala'al aqwan
المرسلين Nah, terus lanjut. الله الجلال عوضك الجمال الله الجلال عوضك الجمال يا شمس الكمال يا نور العينين حبيبي محمد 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 خير المرسلين. Nah, dulure sampean enten sing mondok napa mboten? Enten Enten kakake apa adike? Apa misanane? sanane. Lah nggih misanane ten pondok maca sampean gak pengen nyusul. Kalih ayahe, ayah, kalih bapake kalih nimbali ayah apa bapak? Bapak Kalih bapake kalih ibuke lho sampean dikongkon mondok. Gak, iya pancene iya. Mondok dimanapun monggo gak kudu nonggon kuwek. Nonggonku wis 2500 lebih kok. Dimanapun monggo pokok pondok Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nggih pancene aku promosi pondok. Soalnya menurut kula zaman kaya ngeten iki solusi pendidikan anak terbaik niku ten nggene pondok pesantren menurut kula. Soalnya nggih diparingi ilmu, iman, dididik akhlak, ngono lho. Semene anake lulusan pondok dadi vokalis kadro ora bengok kaya iki. Wek. Ngono dadine. Ngono, mondok enak ya nek gelem nggih ngapi. Jadi tentara gak apa-apa. Engko bar iki bar SMP terus nerusno ning ndi? Rencanane sampean? SMA nggih. Angel iki, angel. Ngono kok ngacung. Ayo sapa maneh sing ape ngacung? Tapi kudu sing kendel tapi. Ayo rene. Aja kaya iki plungkar-plungker sik tak kei sarung. Ayo sarungnya cap apa? Mangga. Nganggo mic. Mangga. Ayo kata-kata sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Mbak Anja. Usah sarungnya, jadi enggak Mbak Anja. Pong. Tak kei sangu tak sangoni. 10.000 ae. Ngono tok. Talenan karet iki lho. Ya wis 100 ngesakno aku. Wis. Sun. Sing apik. Sing apik. Nun sewu nggih. Ayo nak salam nak. Ayo salam dulu. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mic-nya enggak usah diturunkan. Dekatkan ke mulutnya terus. Ayo, namanya siapa? Ahmad Syarifuddin. Panggilannya? Udin. Apa tadi barusan ngomong apa? Mic-nya enggak usah diturunkan. Nah, biar gitu aja. Jadi nanti kalau ditanya sama apa langsung tak. Panggilannya Udin. Nggih. Padha karo iku Udin jenenge sing lemu kuwi. Time Abah yang tukang nyuting ya sing kuwi sing nyekel komputer kuwi jenenge ya Udin. Ndi? Iki ya Udin. Masya Allah, Din. Ya Allah, jenenge pancene nek Udin itu tukang mangan pancene ya. Ya wes, kelas berapa nak sekolahnya nak? Kelas 6. 6 SD napa MI? MI. Nah, sampean tahun ini mau lulus, pengen mondok napa mboten? Nggih. Nggih, saestu. Nggih. Ten Jawa Timur napa Jawa Tengah mondoke? Jawa Timur. Tenan. Ten pundi rencanane le mondok? Sunan Derajat. Sunan Derajat, tepuk tangan. Ngono. Wis to di mana, Lek? Mike ki aja didukno. Wis ngene terus. Wis, cita-citane pengen dadi apa nak? Sok sampean nek wis gede. Vokalis. Vokalis. Vokalis apa? Vokalis dangdut apa vokalis band apa vokalis napa? Hadro. Hadro. Oh, vokalis kadro. Oke. Sing liyane meneng. Vokalis kadro. Kamu punya idola vokalis kadro siapa, Nak? Muhammadur Rasul. Rasul. Sampan omahe ndi sampan? Omahe ndi? Poman. Lho bener kok. Lho wong tanggane dhewe kok. Aku pengen roh sing kok desa liya ngono lho maksudku. Apa? Sapa vokalisé Mahabbatur Rasul jenenge? Mas Wafik. Sapa? Mas Wafik. Mas Syafiq. Mas Wafik. Mas Wafik.
Sakliyane Mahabbatur Rasul sing sampean seneng grup apa maneh? Sekermania. Sekermania. Habib Syekh. Ya wis, sampean saiki ape apa selawatan? Nggih. Heh? Nggih. Sing banter aja kuwi tunggale kaya gek mengkae ditakoni kok. Sing banter sampean rene karo sapa nak? Ibu mbak ayah. Oh ibu ambek ayah ngetutno iki Mahabbatur Rasul. Sampeyan angger nek Mahabbatur Rasul nanti-nanti ya melok sampean. Boten. Hah? Boten. Mboten saiki tok. Nggih. Kena apa kok melok saiki? Ngene anak abanja. Oh, mergo enek Abah Hamzah wek. Ngono kuwi, mergo enek Abah Hamzah mulane dhek melok. Ngono, kok ayahmu nanti saiki? Enggak. Hah? Guri. Nang guri. Kalih sinten? Mbak ibu. Oh, ambek ibu. Lha sampean kok maju rene ambek sapa sampean maju? Mbak iki. Mbak iki. Aku sedih aku ngene iki bocah. Gek mang janjine kan ngomongnya banter tas-tes. Tak genti kok engko angger kapan ngomongin ngono. Apa aku pengen anak iku yang cantas. Jadi habis ini nanti kalau naik lagi nek pelungkar-pelungker langsung tak kongkon mudun. Ngono lho. Nggih. Nggih apa takoni ngono. Balene maneh ayahmu sapa jenenge? Jenenge Ayahmu sapa jenenge? Mansur. Sur anak amile sur. Wis wani munggah ditakoni kok pelengkang-pelengkung. Sing banter nek ditakoni karo Abah. Ibuke sapa jenenge? Sumari. Sumari. Mari apa? Sumari. Oh, Sumari. Nggih. Ya wis mari, ora tau lara mari terus. Sampeyan apa selawatan? Yo, azan apa selawatan? Selawatan. Selawat apa? Mukrom. Mughram, ayo sing banter. Jamalak mafisni. Produk poman. Rasa keplok rong karuan. Masya fil mislu'ain Asharfu adi jadwi dadi Badratu jaya shan Jamalak مشى بالمشلوعين أشرف عادي وجد ودادي بدر دجى يشين مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المهرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المهرم يا رسول الله. Belajar terus nak ya. Kamu pengen jadi vokalis? Vokalis idolamu sapa? Mahabbatur Rasul. Lah iya sapa jenenge? Mas Syafiq. Sing ndi wonge? Sing iki. Ya wis iki meneng cae, bener kae. Aja tiru pinggire kuwi, cengengesan kuwi. Aja tiru sing lemu ki entek-enteki panganan. Bener Mas Wafik iki meneng iki. Penak suarane Mas Wafik ya. Nggih. Ngono. Asline Mas Wafik ndi omahe? Senegoro. Oh, Jenegoro asline. Mangkane penak meneng. Aku kerasa kok nek iki cah iki kan meneng ae Wafik iki. Oh, asline Bojonegoro. Bojonegoro pundi, Mas? Lho ya, Bojonegoro ki meneng ngono kuwi. Nek pinggire iki isin aku ditangga Bojonegoro model ngono kuwi. Ya wis, nyuwun sarung mboten? Sarunge cap apa? Mangga. Ayo kata-kata, pokoke gek mengkae, langsung banter. I love you Jab Mangga. I love you jarung mangga.
Gak apa-apa. Sapa ngene iki ditakoni bocah dodeng plungker-plungker ngene iki wis. Ya, saged. Tambah ya wis iki lho, Pak Leem sing njaluk nambah. Wis tak tambahi. Matur nuwun. Wis wis tandur rong kesuk. Sebentar nak, pinter. Loh. Ayo si Tongkas. Cewek ganti sing cewek. Ayo Nduk, munggah Nduk. Ayo siki. Ayo. Ayo salam sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bilqis, Bilqis, rumahnya mana? Palang, Palang. Bilqis kesini sama siapa? ibu dan nenek. Ibu dan nenek. Kamu Ayah. Ayah. Ibumu di mana sekarang? Situ. Oh, ndongsong ngisor wit gedang kuwi ibumu. Ayahmu di mana? Nokono. Oh, ya nokono pisan. Pancene ayahmu ambek ibumu senengane ndongsong-ndongsong ngono kuwi. Bilqis sekolah kelas pinten? 3. SD napa MI? MI. Bilqis sok pengen mondok napa mboten? Pengen. Tenan? Tenan. Tenan? Tenan. Cita-citane pengen dadi apa Bilqis? Tadi. Dadi apa? Penyanyi? Tadi. Kak. Dokter? Tadi. Pramugari? Tadi. Polisi? Bunyai. Hah? Bunyai. Dadi bunyai cita-citane. Mulane mondok ya nak ya. Ben dadi bunyai. Kenapa sampean kok pengen dadi bunyai? Penake dadi bunyai. Penak. Penake piye nak? Bisa menuntut ilmu. Bisa menuntut ilmu, bisa mengajarkan ilmu. Kamu sekarang mau tampil apa pidato? Hafalan surat. Hafalan surat apa nak? 1. Eh? Al-Baqarah. Al-Baqarah. Coba langsung dibaca. Jangan dari depan, langsung. Al-Baqarah juz 1, juz 2 sudah bisa belum? Belum, baru sampai ayat Sampai ayat berapa? Ayat kursi, ayat meja, ayat jendela. Baru sampai ayat berapa? 96. Oh, baru sampai ayat 96. Itu halaman berapa? Enggak tahu, lupa. Oh, enggak tahu, lupa. Ya sekarang baca yang bagian belakang yang kamu hafal yang ayat mulai ayat 90, ingat enggak? Bentar. Eling-eling sian wonge. Wong aku ora hafal. Bentar. Ayo. Sanda. Ya udah yang kamu ingat aja. Ayo. Bismillah. A'udzubillah dulu sayang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi'sa mashtaru bi anfusahum ay yakfuru bima anzalallahu baghya ayyunazzilallahu min fadlihi Terus ala syaitanu qala syaitanu bi'sa mashtarau bihi. Ayo. Nah, berarti kamu harus menghafalkan dengan sungguh-sungguh lagi sayang ya. Juz 30 hafal enggak? hafal. Hah? Hafal. Ya udah, sekarang surat Al-Mutaffifin aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kamu pengen hafal Quran ya sayang ya? Kamu ngafalinya di mana? Yang ngajari, yang nyimak hafalan siapa? Kalau di sekolahan itu Pak Khalil, kalau di rumah ibu, kadang ayah. Kadang ayah, kadang ibu. Terus kalau di ngajinan Bu Umah. Pinter terus hafalin terus ya. Biar kamu nanti cepet hafalnya. Ya udah, tak kasih sarung. Iki aku soalnya wis sampe pindah iki, jame wis keliwat. Kula nyuwun apa? Sing rewel omahmu ndi engko tak ampiri, tak critani dhewe. Ya aku tak mampir no mam wis. Tak critani sampai subuh. Enak meneh. Ayo, sarung mangga, bisa enggak? Ayo kata-kata. Sarung mangga, sarungnya apaan za?
gak melorot ambek gak suwean. Nah, wes. Iki jenenge cah tulus iki. Sarung mangga, sarunge Abah Anja, gak melorot ambek gak suwean. Ibu, bapak, adik-adik lan sedaya jamaah, kabeh wong niku mesti pengen bahagia. Nggih napa nggih? Ora ana wong urip kok pengen menderita, ora ana wong urip kok pengen susah. Kabeh kepingin bahagia. Lan keleresan bahagia niku hukume wajib. Saking pentinge bahagia, saben azan mesti ada seruan ajakan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Niku artine ayo bahagia. Ten mriki azan nggih tasik ndamel hayya 'alal falah napa digenti liyane? Oh tasik hayya 'alal falah nggih. Mbok menawa apa-apa regane mundhak kok terus azane dirubah. Hayya 'alal falah niku artine ayo bahagia. Pancen wong urip niki dikengken bahagia. Mboten nangsal susah. Susah niku lara. Mulane akeh wong lara-laranen mergo atine susah. Lah wong niku nek uripe kulino susah, biasane matine ya pas susah. Mangkane ana wong mati nang ketok nyaprut, merengut, metot-metot. Modele kaya rapatek setuju dipateni. Ketok susah niku ya mergo uripe kulino susah. Wong niku nek uripe kulino bahagia, insyaallah matine ya pas bahagia. Mulane aku setuju karo lagune cah cilik-cilik kae. Buat apa susah, buat apa susah itu. Cocok lagu ini. Gawe apa urip pisan kok di Muhammadur Rasulullah. Lho sampean bar nyanyi iki kok mati. Swarga. Coba Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tes berarti mati nih netepi kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, husnul khotimah swarga. Lah nek sing ngarep mang la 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 Allahumma sholli ala Muhammad. Kene apa wong sumurgung kok dikongkon bahagia? Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Saapik-apike menungso niku wong sing uripe manfaati kanggo wong akeh. Apik-apike wong kuwi sing uripe manfaati kanggo wong liya. Berarti iso ngekei manfaat, berarti mbungahno, berarti bahagiano, berarti andum kebahagiaan. Wong sing paling apik niku wong sing iso andum kebahagiaan marang wong liya. Manusia terbaik adalah yang bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Para rawuh, lah sing iso berbagi kebahagiaan niku nggih namung tiang-tiang sing uripe bahagia. Sing iso andum kebahagiaan niku nggih namung wong sing uripe bahagia. Lah nek awake dhewe wae ora bahagia, apa ya iso bagi-bagi kebahagiaan ten ngene wong liya? Halo? Mbah ra digatekno kok.
Lah nek awake dhewe wae lho ora bahagia, ya ora mungkin to iso andum bahagia nanggone wong liya. Nggih napa nggih? Padha karo ngene, sing iso andum dhuwit niku ya mok wong sing duwe dhuwit. Lah nek awake dhewe ra ndek dhuwit, ra mungkin iso bagi-bagi, moh ra patek semang. Hanya orang-orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Lah nek wong ra gablek duit kaya sing dongsong-dongsong ngono kuwi, alah wis nrimo ae. Sepurane lek dhuwitmu akeh ra ngarah lungguhmu ndoprokno kono. Paling ora kowe munggah panggung nek ra dinggokno nggon sing VIP. Kowe mulane ndoprokno kono mergo ra gablek. Lah wis ngono ae. Lah nek wong ra gablek dhuwit model ngono apa ya iso ndundum dhuwit? Sing iso ndundum dhuwit niku ya mok wong sing duwe. Lah sing iso ndundum bahagia ya mok wong sing uripe bahagia. Lah nek uripe awake dhewe ora bahagia, ya gak mungkin iso membagi kebahagiaan kepada orang lain. Ngapunten para jamaah, wong susah niku isone ya andum susah. Wong susah niku isone ya bagi-bagi kesusahan. Coba enek wong nang uripe susah, engko crita sak crita ning sampeyan kok perkara kesusahane. Lah sampeyan misale diceritani kesusahane wong, ngono ku sampean seneng napa mboten? Ya gak blas, sampean yo melok-melok susah. Mulane wong susah niku isone yo bagi-bagi kesusahan, berarti nyusahno wong liya. Lah wong kok senengane nyusahno wong liya, kuwi alamat uripe ape disusahno karo Gusti Allah. Titenono. Ana wong kok senengane nyusahno wong liya, gak suwe wong kuwi digawe susah uripe karo Gusti Allah. Sampeyan uripe kok seneng bahagiakno wong liya, alamat sampeyan ape dibahagiakno karo Gusti Allah. Makanya kula nek ngaji niku sampeyan tak jak guyon, atine ben seneng ben bahagia. Ngene iki kan ra ketara nek utang akeh. Padahal kae jelas wajah kreditan kae. Tapi tak jak guyon ngene iki, bahagia, lali utang, lali cicilan, lali tunggakan, akhirnya penyakit adoh. Mergo wong nek ngguyu atine ayem, sarape kendo, penyakit minggat kabeh. Wong nyaprut betutut atine susah, sarape kaku. Penyakit gampang melebu, terus gering-geringen, terus meneng, terus mati. Makanya dokter niku nek ape nyontek uang ora langsung blas blus, ora dikendukno sik sarape. Kapan sarape sik kaku, dokter emoh nyontek, percuma obate ra iso rata, ra iso dadi tamba. Mulane wonge sak omong-omongan sik. Daleme pundi Bu? Murgong Pak Dokter, ambek diisik-isik bokonge ngono kae. Nganggo kapas sing nyes-nyes adem kuwi lho. Lah kok sik kaku to, ditakoki neh, "Sumurgong blok endi Bu?" "Nika lho Pak Dokter, andinge omahe." Andinge omahe Pak Nur Hadi nika lho, wong sing sugih kae le. Tebih Bu?" "Nggih, mboten patek tebih, diisik-isik kok sik kaku, sik urung dicubles." Terus takoki neh, "Putrane pinten Bu?" "6 Pak Dokter." "Lho kok kathah?" "Nggih, cus." Dokter apa ngecus sing ngenteni wonge? Mergo nek wong guyu atine ayem, nek atine ayem sarape kendo, nek sarape kendo bokonge empuk. Cublesane penak, cus. Obate mlebu rata dadi tamba. Lah nek wong nyaprut betutut, sarape kaku,
bokonge atos, cublesane alot, kadang jarume sampai bengkong. Akhirnya dokter nganggo tangan loro kretek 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 cetok. Ra waras. Lah wong kuwi sarape kendo apa kaku, tengerane no bokong. Mulane titeni to, wong wedok lemu kae kapan guyu bokonge mesti mobat mabit. Ora kok kesindir modele, salahe lemu. Gen numpak sepeda motor iso kocek kabeh ngono kae. Lah Bapak Ibu, sampean nek pengen bahagia, ojo meneng ae. Jangan berdiam diri, kudu usaha. Lho kena apa kok kudu usaha? Apa Gusti Allah ora iso gawe wong bahagia tanpa usaha? Ya iso. Gusti Allah maha segalanya. Allah maha kuasa atas semuanya. Gusti Allah iso wae gawe wong bahagia tanpa usaha. Padha karo ngene lho Bu. Allah bisa saja membuat engkau tiba-tiba jatuh cinta sama Abah Anza. Kayak kalau nggak jatuh cinta masa habis maghrib udah dateng. Itu kan demi cintamu padaku. Makasih, aku juga sayang kok sama kamu. Kula niku gak ngira lho nek wong Tuban niku sek seneng ngrungokno ceramah kula. Lah kula saba Tuban niku mulai tahun 2007 kalau nggak salah. Wis mulai saba Tuban, bahkan kula terkenal niku dari daerah Tuban. Awal-awal kula ceramah ten pundi-pundi niku ya dianggap kula niki saking Tuban. Jadi Tuban itu mengangkat nama saya, tepuk tangan untuk Tuban. Mungkin sampai aku pernah diberitakan meninggal dunia. Niku sik dianggap teko Tuban. Mulai 2007 sampai saiki. Tak pikir wong Tuban wis mblenger paling ambek aku. Lagian sekarang bermunculan penceramah-penceramah baru. Jujur sih aku sempat khawatir kamu berpaling ke lain hati. Makanya begitu saya datang ternyata jamaah sakmene akeh, kaget aku. Ya Allah, ternyata kamu masih setia sama aku. Aku kalau ngelihat kayak gini makin sayang aku sama kamu. I love you semuanya, I love you. I love you. I love you. Sing tuwek ra usah njemberi wong. Tuwek melok-melok ngene. Lah kula ndugi ngapunten. Sakjane kula nggih pengene melampah, tapi sementen tebiye, ora tekan-tekan nggen. Akhire kepeksa mobile mlebu. Ngono ki wong-wong sik dor. Kowe ora mikir engko nek kacane pecah terus kena raiku piye. Yo ngono tapi yo biasa ae. Halo Abah, wis ngono ae. Halo? Halo? Lah wis, Allah maha segalanya. Allah iso ae ndadekno wong bahagia tanpa usaha. Wis wonge meneng gak wah apa-apa bahagia. Iso. Tapi kula sampeyan tetep dikongkon usaha. Kenek apa? Supaya bahagiane tambah nemen. Supaya bahagiane tenanan. Supaya bahagiane luwih sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Soale usaha kuwi nyempurnakno kebahagiaan, Bu. Malah do ndelok bakul kipas kok. Nah aku ora direken perkara bakul kipas. Dilanjut mboten? Yo. Kalau minta dilanjut perhatian aku dong. Ini aku nggak bisa lama-lama. Paling aku ngaji 20 menit saja. Yo, pangapunten, niki wau kula pun badhe berangkat. Bakdo isak tit kula pun badhe budal. Nah, tim kula sing ten gene lapangan niki nelpon ten gene sing derekne kula. Abah ampun berangkat riyen. Lho napa? Soale tim media dereng angsal setrum. Ngono, aku lek ngomong liyane sampean ora paham. Tim media tukang syuting kula niku lho Bu, sing derek kula ten pundi-pundi
niku nyuwun colokan setrum kanggo syutinge niku dereng angsal mboten diparingi. Lah terus Abah ampun berangkat riyen, mangke lek Abah berangkat mriki kula mboten saged nyuting. Oh ya wis, tak anteni sampai diparingi cop-copan. Apa neh kuwi kok meja bareng aku mek sedelok kok dikeki meja. Sampun mboten usah Mas, mboten usah ampun cekap. Mboten sekeco mriki wonten piyantun-piyantun sepuh. Sampun cekap Bapak. Waktune pun mepet, kula tak ngaji mawon. Ampun insyaallah kula kuat mboten usah ngombe, mboten usah suguhan. Saestu kuat kula. Niki pun wonten ten mriki cekap. Niki sampun wonten. Sampun. Mangke lek jenengan minggah malah jamaahe mboten konsentrasi ngaji perkara ningali jenengan. Astagfirullahaladzim. Sampun Bapak saestu, sampun cekap. Sampun. Ampun to, mangke malah mboten sida ngaji niki mangke kula. Sampun cekap mangke mawon, sampun saestu cekap matur sembah nuwun. Nek ampun wancine ngaji ngeten iki pun monggo fokus ngaji sedaya. Ngoten nggih? Dadi niku ceritane Bu, kula nyuwun ngapunten menawi ndugine kula radi telat, soalnya kula ngentosi tim kula angsal cop-copan. Wau turune mboten diparingi cop-copan. Nggih aneh to, wong kula sing badhe ceramah malah tim kula gak dikeki cop-copan. Lah nek kula mutung kula mboten teko ya ora sida pengajian. Lah sing liyane kae lho tukang-tukang syuting liyane dikeki cop-copan. Lah sing tim kula dhewe, tim kula niku kan padha kalih kula. Lah timku kok malah ora dikeki cop-copan iki kan aneh to. Sing wong jaba dikeki cop-copan dan timku ra dikeki. Lah nek timku ra dikeki kula nggih mboten ceramah. Lucu kok. Lah niku sing nggarai prosese ra didangu. Kula niku wau pun ten mriki suwi punan. Dadi kula nyuwun ngapunten sanget. Meleh-meleh panitia nyuwun pangapunten, kula nyuwun pangertosanipun. Menawi tim kula Anza Media niku berarti otomatis satu paket kalih kula. Mending sing liyane niku mboten sampean paringi cop-copan gak apa-apa, sing penting timku sampean paringi. Soalnya niku satu paket kalih kula. Aneh to nek tim kula mboten diparingi berarti sama dengan saya tidak diberi izin untuk ceramah. Ya mben diceramahi dhewe karo panitia. Wong guyone wong. Sampun kula nyuwun pangapunten. Niku sekedar kula klarifikasi kenging napa kula radi telat. Nyuwun ngapunten sanget. Wis ngene. Walaupun Gusti Allah saged ndadekno kula sampeyan bahagia tanpa usaha, tapi kula sampeyan tetep dikongkon usaha supaya bahagiane luwih sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah ingkang kula hormati, manusia itu punya kecenderungan suka menikmati hasil karyanya. Ngono Bu. Sampeyan lho Bu, rasah wah apa-apa, meneng ae. Moro-moro enek panganan nang ngarepe sampeyan, sampeyan karek ngemplok tok. Ngono ku ra patek nikmat tok Bu. Luweh nikmat nek sampeyan polah dhisik. Usaha ra karuan golek dhuwit, terus belanja oleh bumbu, polah masak petentengan, masakane mateng dadi panganan sampeyan rasakno. Nikmat sanget. Nggih napa mboten? Lek karepe wong murgung aku ngerti kok. Wis rasah mergawe, rasah wah apa-apa, tangi turu nang ngisor bantal enek tumpukan dhuwit. Karepmu lak ngono to? Lah kuwi umpama keturutan ngono tenan Bu, ra seneng sampean, ra penak ngono kuwi. Mbah ra ngandel ketoke diomongi kok. Umpama keturutan ngono tenan, ra bahagia sampean. Napa rasa wah apa-apa, ra polah, ra apa, moro-moro oleh dhuwit tumpukan nang ngisore bantal. Ra penak. Penak ki nek sampean mergawe, perengkosan, petentengan terus nampa dhuwit, masya Allah nikmat lho. Aku lho teko kene moro-moro ambek Pak Nur Hadi terus dikei dhuwit, dikei berkat, ya ora penak. Mulane ya ceramah sik petentengan, lagek dikei berkat. Mulane aku pe dikei ngombe isin, aku urung mergawe kok ngono lho. Lah aku rene moro-moro rene terus
ambek Pak Nur Hadi terus dikei dhuwit, dikei berkat, rawah apa-apa. Ra nikmat ngono kuwi. Nikmat ki nek aku ceramah sik keringetan meruntus petentengan terus engko dikei. Lah, ayo nek ra ngendel saiki tak takoni sampean jawab sing banter, kapan jawabe ra banter tak tinggal ngaleh, aku pengen ngalehno widang. Nek sampean jawabe banter berarti sampean semangat, insyaallah engko ngajiku rontok suwe. Tapi lek sampean aras-arasen jawabe alon-alon ya sedelok ae aku pengen ngaleh. Ayo sampean milih ndi? Sampean seneng ndi? Ora wah apa-apa, moro langsung duwe anak. Ambek wah apa-apa sik lagek duwe anak. Ayo milih ndi? Hah? Ya milih wah apa-apa sik wong sing enak ki wah apa-apane. Lah sampean lek ra wah apa-apa moro-moro meneng duwe anak, bingung sampean. Ora menak ngono ku. Sing penak ki ya wah apa-apa sik. Terus dibolan baleni nek wah apa-apa. Ya petentengan perengkosan ngono kok bolan baleni lagek duwe anak. Loh, sampeyan ki umpama rasa ibadah, rasa salat, rasa poso, rasa zikir, rasa sedekah, rasa nglakoni amal-amal soleh, mara langsung dilebokno swarga, nampa kenikmatan swarga. Ra patek penak, padha karo sampeyan rawah apa-apa mara-mara duwe anak. Sapa ngomong sepo kowe? Mulane sampeyan dikongkon polah dhisik, kon wah apa-apa sik, lagek somben dilebokno swarga. Nikmat. Iki lho hasile nek ku poso. Aku nek awan kae wetengku lesu tak empet. Ngelak gorokanku kaya kobong kae tak empet. Iki saiki hasile. Nikmat ngono. Ben liyane ra poso kae, aku tetep poso. Ngono, kan tanggane ra poso to. Halah ngaku wae wong kene akeh kok sekan sing ra poso. Aku lho ngerti ki wonge teko ndongsong nang isor wit gedang. Wong wulan Ramadan awan-awan yo budalno warung ngono, ketok sikile tok. Warunge ditutupi keber. Nek sing di warung ki teko wong iku kudungan ireng. Halo? Ben wong liyane kuwi ra budal jeman ya wis, aku jeman kok. Somben aku ben ngrasakno nikmat kae. Paham? Mulane saiki sampean dikon soro sik. Allahu Akbar. Entul-entul jene-jene duli-guli gendut-gendut gobek-gobek kewek-kewek. Cerekal yo entul-entul jene-jene duli-guli gendut-gendut gobek-gobek kewek-kewek. Cerekal neh entul-entul jene-jene duli-guli gendut-gendut gobek-gobek kewek-kewek. Salat jamaah liyane ora gelem salat malah nyekeli bumbung ambek wonten apa mboten? Wonge teko. Alah bojo nem dhewe ngono kok. Apane sing ra roh? Ya roh kok. Aku liwat desa niki le mambu aku. Nggon aku iki wong geme-geme to piye? Biyen kuwi biyen alhamdulillah sumur gong biyen saiki yo isek. Bu wong pinter wis seneng proses, nek wong bodoh niku seneng meroi hasil. Ketara wong bodoh, nek wong pinter menikmati proses. Mulane nek wong pinter nang ditawani ngene, Mas, sampean gelem to ora Mas? Rasa sekolah, rasa kuliah, sampean mara oleh ijazah dadi sarjana. Moh, ora cocok ngono ku apa? Rasa sekolah, rasa kuliah kok mara oleh ijazah dadi sarjana. Tambah isini-isini wong sarjana palsu. Moh nek wong pinter, nek wong goblok, Mas, sampean gelem to ora? Rasa sekolah, rasa kuliah, mara oleh ijazah dadi sarjana. Guyu ngono suweneng. Entek piro? Entek piro? Ngono. Mulane sampean urip iki dikongkon pinter. Halo? Bu? Wong urip iki ana sing pinter, ana sing
bodoh garis miring on. Lho, no pengajian iki jamaah ya ana sing pinter, ana sing nek sing pinter iki pertama wis ngrungokno, merhatekno, dipahami, dieling-eling niat apa dilakoni. Pinter. Lah nek jamaah sing on kuwi malah ngopeni bakul kipas. Malah ada lagi yang dari tadi bukannya dengerin kata-kata aku, dia malah menterleng karena terpesona memandang wajah aku. UGR kok ditunggu nikit bar maghrib. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Wong urip iki kaya bocah sekolah. Bocah sekolah niku lak ana sing pinter, ana sing ya wis goblok. Bocah sekolah ki nek pinter Bu seneng ngono gayane. Lah nek bocah goblok gayane susah ngono. Titeni to. Bocah sekolah kapan pinter? Seneng dhek. Budal ka omah seneng. Tok sekolahan seneng. Krungu bel masuk ya seneng. Gurune teko ya seneng. Mlebu kelas ya seneng. Diulang ya seneng. Sampai mulai ya seneng, mergo cahe pinter. Tapi cah sekolah kok goblok. Sedih no modele. Ape budal komahi sedih. Tok sekolahan ya sedih. Krungu bel masuk ya sedih. Gurune teko ya sedih. No kelas diulang ya sedih. Sampai mulai ya ijek sedih no modele. Beda Bu, nek cah pinter ya krungu nek bel masuk seneng ngono ku. Lho wis masuk. Ayo masuk. Kancane dijaki kabeh. Terus gurune teko yo seneng. Alhamdulillah Pak Guru wis rawuh. Seneng. Diulang ya seneng. Seje karo cah goblok. Cah goblok iki krungone bel masuk yo. Suwedeh dhek. Ya Allah, mlebu neh. Gurune tekone ya sedih no. Mbah wong iki kok teko bendina. Kok eneng ya guru kok ora tau gering ngene iki. So apaan guru iki lara. Jemberen aku. Sampai mulai yo sik sedih. Encene cah gob. Mulane kula sampeyan nek ape belajar ape ngaji dikon donga Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, kula jenengan tambahi ilmu supaya sempurna ibadah kula. Ya Allah, kula nyuwun faham supaya saged menikmati ibadah. Nah, Ibu Bapak, cah cilik ambek wong tuwek kuwi umume luwih pinter ndi? Jawab, cah cilik ambek wong tuwek iki umume pinter ndi? Kok iso pinter cah cilik iki lho? Ya pinter wong tuwek. Wong ilmune akeh wong tuwek, pengalamane akeh wong tuwek kok eneng pinter cah cilik. Pinter wong tuwek umume. Mulane lek enek cah cilik nang pinter kae biasane lek diomong ngene, ya Allah, cah iki lho, cah cilik kok iso kaya wong tuwek saking pintere. Lah eneng wong tuwek kok goblok. Biasane lek diomong ngene, tuwek kaya cah cilik. Enten ki enten wong iki kipas-kipas kok. Tuwek kaya cah cilik. Saking oone. Mulane cah cilik ambek wong tuwek iki nek lara gayane lak beda, Bu. Cah cilik iki ora ngerti, ora paham. Cah cilik lara digawa nang ngene dokter ape disuntikno. Ngamuk-ngamuk kok nangis sampai kerencalan. Mama dicontek, aku mau dicontek. Mama. Sampai doktere dipancali ngono. Mergo ndekne ra ngerti nek disontek kuwi tandane ape waras. Ndekne ra ngerti ra paham disonteki tandane penyakit ape mari. Mulane nangis ngamuk-ngamuk. Diperiksono, dibuka ya bajunya, dadanya diperiksa sebentar sama Pak Dokter. Oh, dokter tambah dikerawui, nggak mau Pak Dokter jahat, nggak mau. Mergo ndekne ra ngerti. Beda karo wong tuwa. Nek wong tuwa niku paham, ngerti, disontekno kuwi tandane ape mari. Mulane wong tuwek kok lara, digawa nang ngene dokter ape disontek, mapan. Ngantek bokonge dicenting-centingno.
ben penak sontekane. Lho apa kesenengan disontek? Ya mboten, disontek ki ya lara. Tapi ndekne paham nek ape mari mulane gelem antri. Doktere urung buka wis antri ngenteni. Lho ngono ku bar disontek cus ngono ku kelaranen ya terus matur suwun Pak Dokter. Tambah enek pertanyaan ngene telas pinten. Ape diperiksa ya seneng mergo ngerti nek ape mari nun sewu Bu nggih. Dodone diperiksa, bajune dibuka nggih. Monggo Pak Dokter, tambah ngewangi ngudari. Wong kon ngudari sitok-tok iso 5 diudari kabeh. Doktere sampai hop hop hop. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, mergo iki acarane syukuran. Iya ya, kowe iki ra melok nyangoni mbok rasa cerewet. Sing tekono kene iki tak jak paham. Ayo belajar, belajar pinter, belajar paham. Ngoten Bu nggih? Bu. Mangkane kene apa awal dongane kok muga-muga bahagia donya tekan swarga. Lah urip bahagia niku sing diarani urip barokah. Bapak Ibu para jamaah, barokah niku ziyadatul khair, tambahe kebagusan. Hidup yang semakin hari semakin berarti, semakin lama semakin bermakna, semakin tua semakin mulia, tambah tua tambah mulia, tambah dhuwur derajate, tambah larang regane. Iki urip barokah. Aja sampai urip tambah suwe regane tambah murah, urip gagal kuwi. Wong bar dadi bupati kok terus dadi ketua RT. Gagal. Halo? Paham napa mboten? Lho, barang donya iki lho tambah suwe regane tambah larang. Nggih napa nggih? Ayo sampean titeni tanah ten pundi mawon regane tambah suwe tambah. Ayo to sing banter tanah iki lho regane tambah suwe tambah. Ayo alat-alat elektronik, HP, TV, kulkas bareng regane tambah suwe ya tambah. Ibu perabot rumah tangga, meja, kursi apa-apa regane tambah suwe tambah. Sampai bumbu dapur iki lho, bawang, brambang, tumbar, merica, lombok, terasi regane tambah suwe tambah. Ngono. Nah, aku ceramah yang ngono. Rasa keplok. Maksudnya aku ceramah ngono kuwi ngono lho. Iki pikirane aja aneh-aneh to. Ngono. Dadi urip sing barokah iki sing ngono kuwi. Lah bukankah hidup yang paling nikmat adalah hidup yang barokah? Ayo jawab. Sing melu jawab barokah tak dongakno muga-muga estu-estu barokah. Lancar rezekine. Gampang usahane. Akeh duwike. Akeh bolone. Akeh dulure, akeh kebagusane, akeh ibadahe, akeh amal soleh, akeh ganjarane, akeh utange. Utang nglakoni apik kok ayo hidup yang paling nikmat adalah hidup yang barokah. Keluarga yang paling harmonis bahagia itu ya keluarga yang anak yang paling membanggakan orang tua ya anak yang desa yang paling baik adalah desa yang rumah yang paling indah adalah rumah yang sing banter sayang. Pekerjaan yang paling terhormat adalah pekerjaan yang rezeki yang paling membahagiakan itu ya rezeki yang duit yang paling menenteramkan adalah duit yang nah duit barokah niku ra kudu akeh men tak kandhani. Ora kudu akeh jumlahe maksude, ora kudu akeh nominale, tapi dhuwit sing barokah niku dhuwit sing akeh manfaate, akeh kebagusane. Tunggale umur sing barokah kuwi ora kudu dawa. Umur barokah niku umur sing akeh kebagusane. Umur iki kaya sawah, Bu.
Sawah ki ana sing amba tapi hasilnya ra sepiruwa, panenane ra ndadi, oleh mok saithik. Kuwi gambarane wong sing umure dawa, ibadahe ra sepiruwa, amale ra sepiruwa, ganjarane mok saithik. Ana sawah ora pate amba, ciyut tapi hasile akeh, panenane ndadi. Ana wong umure ra patek dawa tapi ibadahe akeh, amal saleh akeh, ganjarane ndadi, ganjarane kathah. Sik ra paham, umur iki kaya dompet. Dompet iki ra mesti kadang ana dompet ki ndek tapi isine dhuwit akeh, bek mentek-mentek sampai atos. Cebloke suarane klotak. Ndek tapi atos. Enek dompet iki dawa 7 meter. Nyampluki tanggane. Tapi ra enek duwike, oleh dawane tok nyelotang-nyelotang, dawa neng melur ngono modele. Saman seneng ndi, Bu? Dawa melur ambek ndek atos, seneng ndi? Seneng dawa atos. Ya kuwi cagak listrik kuwi. Kok dompet iki lho dompet. Kan ra mesti to. Umur yang ngono, ana umure ndek tapi mentes. Lah kaya Panglima Besar Jenderal Sudirman. Kuwi umure mek 34 tahun, sampun sedo. Tapi kan mentes. Perjuangannya untuk Indonesia luar biasa. Sampai sekarang masih dikenang beliau. Fotone didol lho payu. Jajal foto 6. Kowe nang foto gedhekno terus dipigora gono pasar, ya suwe payune lek foto 6. Lho Jenderal Sudirman iki lho jenenge dinggo jenenge dalan-dalan. Kabeh kutha ning Indonesia iki mesti enek jalan Jenderal Sudirman. Jenengmu? Nggo jenenge kandang wedhus ora payu. Jajal Gang Buntu pinggir omami le tulisi Jalan Suntimah. Rapayu mbok umure dawa tapi nek amale mok saithik ngono ku jenenge ya ora barokah. Dhuwit nggih ngoten niku, dhuwit barokah niku mboten kudu kathah jumlahe tapi kathah manfaate, kathah kesaenane. Bu, dhuwit akeh tapi ora ndadekno kebagusan. Orang ndadekno manfaat, nggih mboten barokah. Senajan dhuwit saithik tapi kathah manfaate, kathah kebagusane, niku jenenge dhuwit barokah. Sampeyan umpamane ya. Duwe dhuwit akeh 100 juta. Kathah napa mboten? Nek ukuran 6 ya wis akeh sak ngono kuwi. Nah zaman kan ya ora tau to nyekel dhuwit sakmono. Dhuwit 100 juta tapi nek ora ana manfaate, ora ana kebagusane, mboten barokah niku. Ndek dhuwit 100 juta tapi keluargane berantakan. Jajal, anake sing lanang nakal. Wis medhot sekolah, ora gelem ngaji, senengane mendem. Angger mulai ki matane melorok abang ambek gelele-gelele ndelosor. Lepakane ki ya karaokean. Ajep. Anake sing wedok ya nakal pisan sampai kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu. Ora ana gunane dhuwit akeh. Nggih mboten? Wong uripe ra bahagia, ra barokah. Ya luwungane dhuwit sakthik tapi uripe bahagia. Halo. Ayo sampean milih ndi? Ndek dhuwit akeh 100 juta tapi ora bahagia. Ambek ndek dhuwit cuma 100 miliar tapi bahagia. Milih ndi? Lah iya. Bu,
Nah, termasuk kebahagiaanku diparingi awak sing sehat. Alhamdulillah sing rawuhno niki wong sehat-sehat kabeh. Buktine ora enek sing diimpus to. Ora enek sing diusung ambulan to. Berarti sehat alhamdulillah. Wah, sehati larang, Bu. Larang kok. Angger sehat ya apa-apa enak kok. Nggih napa mboten? Rasah mangan no restoran, mangan no tengah sawah lho kapan sehat. Sego ambek sambel kecap tok plus sate. Enak era karuan kuwi kok. Ya sekali-kali to. Rasah turu no spring bed kapan awak sehat. No galengan sawah lho iso keturun. Lek Pak Am tiliki ngono nduk. Pak Am titik ngono no sawah yane kok rong mulah lho. Wis pe magrib kok rong mulah lho. Wah apa no sawah Pak Am. Ndek tiliki anake melayu lah kok Pak Ane iki melungkerno galengan karo ngerakut pacul. Keturun no sawah mergo awake sehat. Paham? Paham? Penting sehat niku. Wong imane kuat nek awake ra sehat, ibadahe ra iso sempurna. Apa sholat sampai ngadeg ora kuat wong ra sehat. Ramadan ya ora kuat poso wong ra sehat. Duwe akeh ya ora iso budal umroh, ora iso budal haji wong ra sehat. Ngono lho, penting sehat iku. Bapak-bapak, sampean ndek bojo wahyu nang gering-geringen. Nggo apa to, Pak? Dikeloni nang kumat mengine. Kathek turune ngorok pisan. Ngikrok, ngikrok. Wis Dik, aku turun bali ae. Penondi to Pak, no bali, turun bali. Nek apa ngeloni kuwe padha karo ngeloni traktor. Ngikrok, ngikrok ngono kuwi. Lah sampean yo ngono to Bu, sampean ndek bojo ganteng gagah gedhe dhuwur nang lara-laranen jajal. Wong lanang diobat abitno nemeneng ae. Kok bingung sampean. Wong iki urip to mati to jak jeneng. Mosok tak oncat-ancit kok gak ono sing ngungkil-ungkil belas iki. Wes yang mbok guyu sing ngungkil-ungkil kuwi. Mangkane iki nikmat luar biasa iki, Bu. Bu. Ayo sampean milih ndi? Dadi wong melarat, sehat, dadi wong sugih, lara-laranen. Ayo milih ndi? Melarat, sehat, sugih, lara-laranen. Milih ndi? Sugih, masya Allah. Wong sakmene kayak kopok kabeh. Pilihane liraning kuwi. Ra krungu to piye kupingem. Muson kaya ngene bantere kok. Pilihane mek loro. Melarat sehat, sugih lara-laranen. Sampeyan milih ndi? Ora eneng. Kuwi padha karo sampean dikon milih kudung, pilih salah siji, ana kudung loro, sitoke kuning, sitoke abang, milih ndi? Ijo. Ayu oon. Tak ulangi, milih sehat senajan sek melarat. Lho sampeanku nek sehat, walaupun saiki sek melarat, ada harapan suatu ketika sampeyan dadi sugih. Kerja keras, ikhtiar maksimal dibarengin donga. Saiki sik melarat, suatu saat iso dadi sugih. Lah nek sampean sugih tapi lara-laranen, dhuwitmu ora kenek nggo tuku sehat. Nggih napa mboten? Nggih apa nggih merambuk pilih ngono kok. Nggih. Lah akeh lho Bu saiki wong sugih nang lara-laranen, percuma sugih. Mobil iki larang regane. Paling elek rega 5 miliar, wis to. Jejer 7, jentrek. Tapi ndeke stroke berat. Ya belas ora iso numpaki mobile to. Nah, sing numpaki mobile malah supire, pembantune, dheke trimo numpak gledekan. Disurung kursi roda ngono kae, ambek ngene. Gasak wisan kok iso amin-amin iki lho. Iki contoh iki. Balik nang nggonmu. Kowe engko tok omah kowe ngene kowe.
Kok iso amin-amin nih lho. Oh, lambe kok. Bene iki titeni iki sing lemu dhewe iki lho. Ayo. Iki contoh supaya sampean syukur. Lah kok diamini? Berarti ndek kan pengen kuwi. Halo. Halo. Jajal kae. Duwike lho miliaran, Bu. Tapi uripe no ruang ICU. Mangan ngombe impus. Nguyah ngising diselang ngono kae. Uripe karek ngene tok. Ayo ngomong amin meneh. Lah sampluk kursi. Gopo dhuwit miliatan nek uripe mek niku. Lha gaya atukan sampeyan to melarat ndah tapi sehat, mangan semongko iso ngerokoti entek sak kulit-kulite. Iki lho karek piringe tok iki lho. Sing lemu dhewe iki. Lek lemu dhewe nggeragas dhewe kok. Lek iki entek bledas iki entek nek ra ngandel. Nih, piring lho karek larane tok iki lho. Wis nang ngarepe sing lemu dhewe iki. Nyoh entekno sak piringe. Nemen tenan kok. Iki mang sing ngomong amin kuwi. Lah kowe iki sakjane urun pira to kowe? Cerewet dak ngono. Lho ngono kuwi Bu, rungokno to. Mulane sing penting barokah. Kuwi. Nah, saiki omah sing apik kuwi omah sing barokah. Iki kan syukuran omah to. Omah sing apik iki omah sing barokah. Lah rungokno iki, apike omah kuwi ora kok mergo biaya pembangunane entek akeh, ratusan juta bahkan miliaran. Model Eropa, gaya Spanyol, interiornya serba lux. Perabot-perabotannya mahal-mahal semua. Seluruh ruangan sudah ber-AC, pawon AC, WC AC. Nek omahmu kan AB, angin berobos kuwi. Iki saking mewahe omah iki. Gak apike omah gak mergo ngono kuwi. Apike omah kuwi tergantung wong sing manggon nang jerone omah kuwi. Lho apa artinya rumah megah, mewah, indah? Pokok ukurane omahku jan api. Pol. Loh, tapi isine keluarga sing berantakan. Suami istri bendina tukaran. Angger petuk lho padu. Sing lanang melengos, sing wedok melengos, sing lanang nyaprut, sing wedok mbetutut. Mosok wong lanang lagek teko mlebu omah, sing wedok langsung nyangap. Oh, kethek muleh. Nah, sing lanang kan mangkel to dilono kethek. Oh, bedes kaken cangkeme. Anake krungu. Lah, tibake bapakku kethek. Ibuku bedes. Berarti aku ki lak munyuk. Kuwi dudu omah kuwi, kebun binatang. Lah isine bedes kethek karo munyuk. Ingat, sebagus apapun bangunan, rumah, megah, mewah, indah. Lah kalau dalam isinya sapi, kebo, wedhus, namanya tetap kandang. Nggih napa mboten? Ana bangunan apik, megah, mewah, indah, tapi jero isine sapi, jero isine kebo, jero isine wedhus. Jenenge apa? Jenenge apa? Kandang. Rumah megah, mewah, indah, besar, gede, tapi dalam isinya orang-orang yang kelakuannya seperti binatang. Kandang itu bukan rumah. Sebagus apapun bangunan rumah, megah, mewah, indah, kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah sakit.
apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Meskipun omah kuwi cilik no pinggir kali wis doyong miring-miring, gendenge akeh sing pecah kene udan terocoh kabeh. Perabot omah ya wis pokoke serba sederhana, tapi dalam isinya keluarga yang harmonis, keluarga yang sakinah, suami solih, istri solihah, anak-anak dzurriyyatan thayyibah, berakhlakul karimah, ahli ibadah. Itu namanya rumah tangga, walaupun rumahnya nggak ada tangganya. Masuk kok kowe golek kiai model ngene iki kangelan kowe. Mulane yo heeh. Nek pengen murah ya bojo nem kon ceramah. Moto omah nang Pak nang ceramah tak rungokno. Lah kuwi nek ceramahi bojo nem ya murah. Mangkel aku kok. Halo? Halo? Lah mulane didongakno daleme Pak Nur Hadi niki dados dalem sing barokah. Ngono ae, ora kudu apik-apik omah tergantung isine padha karo apike klambi iki lho. Apike klambi iki ora mergo bandrole larang, bahane sutra kualitas tertinggi, karya desainer kelas dunia, funky, trendy, gak mergo kuwi. Apike klambi iki tergantung wong sing manggon nang jerone klambi kuwi. Ngono lho, Bu. Bu. Enek klambi iki bandrole warang mbah pirang atus juta. Modelnya apik, karya desainer kelas dunia. Tapi sing ana jerone tegese sing nganggo wong wedok nawakal. Wong wedok nakal apa to cara kene jenenge? Halah gek apa genggek? Yang upruk-upruk. Halah cara Tuban ya kuwi kok gepian gone ya gandul ndase ni pausate kok. Rapal piye langganan kok. Lho videone lek enek aku nang ndasen. Pembinaan iki anteme pisan. Iki halo. Halo. Ya klambi kuwi dadi murah. Soalnya yang make orang murahan, betul? Ngono. Ah mbok klambi iki alah kaine titron sing paling elek trilin iki lho. Ngecocor iki lho. Lah sing dikin jahit ora kok benang, kawat bendrat. Arang ngaruang. Rupane iki jan kontras, dhuwur ijo ngisor abang, kaya kapsul lho. Tapi yang make adalah wanita solihah, ahli ibadah, berakhlakul karimah, seperti wanita-wanita sumurgung. Bendol ndase nek dilem. Itu baju jadi mahal. Lagi apa ngaleh? Baju itu jadi mahal. Nah, itu yang bikin barokah. Barokah itu bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, bahagia, barokah, nikmat iku kesatuan. Pokoknya lek barokah, bahagia, nikmat. Mesti niku. Lah nikmat niku ra kudu enak, sampeyan aja salah. Nikmat ambek enak kuwi beda. Bakul nah. Nikmat itu kadang-kadang sakit. Sakit tapi terasa ya ora nyaut ngene kok ngajak terus. Sakit tapi terasa payah, capek tapi terasa nikmat. Enak kadang-kadang gak nikmat. Kenapa? Tidak ada ketenangan. Kula pun sering gawe contoh kok. Umumnya tidur di hotel mewah sama tidur lemean kardus enak ndi? Lho nek enake ya enak tidur di hotel mewah, tapi kadang-kadang lebih nikmat tidur sing lemean kardus. Lha piye? Nah, tidur di hotel mewah spring bed larang mentul-mentul mendut-mendut kae, di tengah-tengah turu ngipine digodaki gendruwo. Kaya katok kowe perengkosan ra karuan lara kabeh awake. Mbok tidur lemekan kerdus, ngipine mlebu restoran. Mangan sate, kewel-kewel ngombene es degan. Ngelilir tibake iler sing disedot.
Nah, kuwi nikmate ra karuan. Ngono lho, Bu. Dadi nikmat itu malah kadang-kadang sakit. Aku takon. Dicubit sakit apa sakit? Sing banter dijiwit sakit napa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, misalnya kamu dicubit sama aku, sakit apa enggak? Ya sakit, tapi terasa nikmat. Tetap sakit, kamu tetap ngerasa sakit ketika tak cubit, tapi nikmat karena yang nyubit orang yang dicintai. Mbok nganti siwel lho ora ditambani, malah dibeset diambakno nggo kenang-kenangan. Engko petuk kancane dipamerno, "Mbak, delok to, iki dijiwit Abah Hanza." Ngapunten, ibu-ibu jenengan dugi mriki wau jam pinten? Jam pinten? Bakdo maghrib. Malah ana sing derenge maghrib pun dugi mriki to. Wis bar maghrib jenengan pun lenggah mriki sampai saiki wis setengah 10 lebih. Berarti wis hampir 4 jam. Pegel napa mboten? Kesel napa mboten? Ra ngandel aku. Kowe nek ra pegelen nek alean wis ping pira kowe? Sing sila, sing sembujung, metungkruk, miring nengen, miring ngiwa. Pegel, tapi sampean krasa nikmat, seneng. Kenapa? Karena bisa berjumpa dengan idola. Loh, nikmat itu kadang-kadang sakit, Bu. Pisan kas, hamil. Bahasa Inggrisnya the meteng. Kesel napa mboten? Capek napa mboten, Bu? Wong hamil niku payah mboten? Kesel, capek, payah, sakit. Wong nembe meteng nom kae wis larane ra karuan, muntah kering. Muntah ra metu apa-apane iki lho, Bu. Wong muntah ki lara, tapi nek wis iso metu biar kan lega. Lah wong wedok meteng nom kae muntah ra metu apa-apane. Sapa ngomong syukur-syukur mah? Njaluk disampluk salon wae. Loro. Engko terus tambah suwe kandungane ra mundak cilik, tambah gede, tambah gede, tambah gede. Lho tambah abot, tambah abot, tambah abot. Ra kenek diselehno njajal. Ya nek kenek diselehno, pas masak selehno sik engko nek bar centelno neh. Umbah-umbah selehno sik engko nek bar centelno neh. Ra kerasa guyu, Pak, wis ngerti abot sing mbok tambahi ngono kok bahane. Kuwi payah, abot, sakit, tapi terasa nikmat karena yang dikandung adalah anak dari suami yang dicintai. Saking nikmatnya kadang bengi-bengi lho ibuke wayah turu, bayine iki nendang-nendangi weteng tayel, nyunjek mendur kae. Nikmat ngono ku najan lara, wong bojone turu le digugah. Ya, tangis delok to ya. Iki lho ya, proyek garapane sampean ya polae. Sampeyan ki nek wis ngrasakno nikmate ibadah, seneng, tandane wong seneng ki pengen sedelok apa pengen suwe? Halo? Wong nek seneng pengen ndang wis apa pengen ra wis-wis? Kurang banter. Wong senengi pengen ndang wis apa pengen ra wis-wis? Ibu-ibu nek pas seneng ngono karepe ya ra wis-wis kok. Sing diguyu kuwi sing endi to? Bu. Ayo saiki sampeyan seneng Gusti Allah napa mboten? Awas kapan ora. Seneng Gusti Allah napa mboten? Berarti nek pas hubungan karo Gusti Allah pengen ndang wis apa pengen ra wis-wis? Ra wis-wis kuwi tandane seneng. Aku takon, nek pas wulan poso kae, nek bengi kan traweh nggih. Aku ngerti wong kene traweh kan 20 rakaat nggih. Lah sampean melok traweh oleh 10 rakaat ngono kae, karepe sampean pengen ra wis-wis apa pengen ndang wis? Jere seneng.
Wis saiki ngaji karo Abah Hanza iki. Saman pengen ndang wis apa pengen ra wis? Aku pengen ndang wis kok. Ngono lho, sampai subuh kowe seneng dodolan. Kowe ora mikir kene iki petentengan kok ya. Wis dinteni sing ning kono. Iki gara-gara ki mau lho, apa njaluk cop ora dikeki iki lho. Maneh pancene sebabe kuwi kok aku lho soalnya tekan kene digremengi wong senengane teko ker ya ngono. Dinteni wong sakmene akeh ra teko-teko, ning sing gremeng ngono. Wonge nganggo kudung coklat nang nguri kono lho. Kira ngrasakno nek aku yang ngenteni kok. Lah panitiane nek beres mulai awal kan ya aku teko awal ket gek mang. Mbok ngajak ngaji 2 jam 3 jam tak ladeni ambek aku. Ngono. Lah aku lho wis nang kene ket mulai maghrib asli nang gone kancaku kono. Kok iso preti lho lambung. Nonggone koncoku kono lho aku istirahat nang kono ket maghrib ngenteni info saking tim media kula. Lah kok jarene mboten diparingi cop-copan. Balik mulih to piye aku yo ngono to. Wis rasah ngajino Sumurgung langsung nang widang ae. Aku meh ngono to. Lho lucune lho timku ora dikeki iki lucu karepe piye karepe. Ora wis kok, wong seneng kok. Lah kowe gerem meno kene terus tak tinggal. Lah kowe saiki didelok wong sakmene akeh iki mergo enek aku. Ora enek aku sepo sing delok wong grup rong patek terkenal ngono. Wek. Ngene iki untung kamu bisa sepanggung sama aku itu untung. Kuwi ana tulisane Mahabbatur Rasul. Sapa Moh promosi apa? Urung wayahe, sok kapan-kapan nek ketemu maneh belajar sik sing apik. Wong tabuhanmu sik kaya cikar bane gembos. Engko nek tabuhanmu rancak penak, vokale wis rancak penak, aja kuwatir engko tak promokno. Lho aku ki paling seneng aku mromokno ngene-ngene iki engko dadi viral, rame ngono. Tapi iki sik urung wayahe iki. Njarno to kok ya. Pelan-pelan dulu ngono lho. Aku biyen yo kawitane yo tingkat RT. Ngantenan tak parani, sunatan tak parani. Wong meteng tak parani. Tingkepan iki lho tingkepan. Lho iki pikiranem iki lho. Ngono kuwi. Lah. Lagi astagfirullahaladzim. Lho nggih, lho bahkan bahagia ada pada rasa sakit. Sakit tapi bahagia. Kenapa? Karena ketika diuji sakit sama Allah, dia jadi dekat sama Allah. Banyak berzikir, kathah lendonga, padahal nek waras sing ngapunten ya lambene ku lecek. Senengane ngrasani wong, enek iki wonge teko wonge kipas-kipas kok saiki. Lho langsung diselehno kipase. Nek sehat iki gaweane ngrasani wong lambene. Bareng dikeki lara langsung donga zikir atine tentrem bahagia. Dikeki lara langsung ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Allah. Subhanallah. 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 Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ceramah ora enek suguhane. Ya Allah. Ya Allah. Rumangsane gorokane ra garing to piye iki. Ya Allah. Ya pantese iki mbok anget-angetan jahe to piye. Ya Allah. Lho gek mape diteri digombalik eneh. Ya Allah. Ya Allah. Aku ngomong mung abang-abange lambe. Ya Allah. Lho kok dianggep tenan ambek panitiane. Gombalik eneh. Ya Allah. Ya Allah. Iki engko berkat bareng ya ora dikeki ketok iki. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Aku ngomong, ora usah berkat dianggap tenanan. Ngono kuwi abang-abange lambe. Panitia ora cerdas belas. Ya Allah.
Ngono Bu. Dadi diparingi. Wis rasah, wis awe bar kok ate ngusungi rene. Mah wis kadung purek. Le, wis to sayang, dengerin sayang. Ketika diuji sakit, dia makin dekat sama Allah. Atine bahagia. Ada seorang pemuda sakit lumayan parah, opname di rumah sakit. Beberapa hari dia dirawat, tapi dia bahagia di rumah sakit meskipun sakit. Bahkan setelah dia sembuh, diajak pulang sama keluarganya, dia nggak mau. Dia ngerasa lebih bahagia di rumah sakit karena rupa-rupanya dia lagi jatuh cinta sama perawatnya. Ngono. Ada orang menemukan kebahagiaan di masa tuanya, sehingga bahagia bukan hanya milik anak muda. Dikira yang bisa bahagia hanya anak muda yang masih masa-masa pacaran, seia, sekata, sevisi, semisi, sehidup, semati, semboyannya. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Preketek. Orang tua juga bisa bahagia. Ada orang menemukan kebahagiaan di masa tuanya. Muda dia kerja keras, soro rekoso lemer gawe, golek duit nggo mbandani anak-anake sekolah, kuliah, mondok no pesantren. Begitu dia tua, dia ngerasa bahagia karena dia melihat anak-anaknya sukses, putra-putrane bahagia, putra-putrane jadi orang sukses, bisa memuliakan orang tua, sampai dia diumrohne karo putrane, dibudalno haji karo putrane. Ngono. Amin nopo anakmu tukang mendem ngono ya. Ora ngira iso budalno umroh kowe nek anakmu penggaweane ada rambutnya disemir abang hijau kuning ngono kae, kupingnya dibolongi, ditindik ombo terus sloboki cagak listrik. Awake bek tato ngono kuwi. Ngono mbok arep-arep apane anak model ngono kuwi njajal. Awake bek geger gambare bajul ngisore kadal. Njajal lengen kiwa tekek, lengene sing tengen kene cecek. Dodo gambare macan, weteng gambare ula. Madhep mengisor gawedi ndase ana ngisor kuwi ungkil-ungkil. Wireng ngono ndase. Ngono kok kena diarep-arep apane anakmu. Njajal nek anakmu sekolahe pinter, akhlake apik, ngaji pinter, sampean krungono ngaji khataman Quran kae. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nang suarane anakmu, Masya Allah nyes rasane alhamdulillah ya Allah. Kula jenengan paringi anak kok kaya ngono pintere. Anakmu dadi vokalis hadroh, suarane enak, tapi dudu sing nguriku iki ora. Kae lho vokalis hadroh Az-Zahir. Wek. Kowe nek kadung ngrungokno kan biasa duet karo aku. Mulane aku dikongkon duet karo ngene iki, sorry ya enggak level kita. Wih, kayak ngerungokne kayak Masya Allah rasane. Ngono lho Bu. Ya. Ya wis. Kok iso 1 jam lagi ki lho piye karepe? Ayo njajal saiki anak-anak yang bisa sholawatan pewenak munggah rene tak kei hadiah sarung. Janji nek ra penak gak dapat hadiah. Ayo kamu naik sini. Ayo, aku minta mic-nya 1 Mas. Halo halo. Nah, aku pengen nyari bibit-bibit keren. Ayo kamu dulu sini. Izin nggih, nuwun sewu nggih. Nah. Ayo nak. Ayo salam dulu ke jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis cilik suaramu kok gede. Namine sinten? Muhammad Jagatiyo Alamsyah. Sing cetha to sing cetha. Muhammad Jagatiyo Alamsyah. Lek nggawe mic aja dipetno kaya ape mbok emplok ae. Rondok jarak ngene lho ben cetha suarane. Coba, ayo sakmene terus. Muhammad Aja pet-pet. Sakmene lho, sakmene lah. Muhammad Jagatiyo Alamsyah. Nah, panggilannya Tio. Tio. Kalau pegang mic kayak apa coba? Abah mulai pegang mic itu
Gak usah didakdukno, ya dicekeli sakmene. Nek kowe tak takoni, "Piye?" Nih. Ning ngisor ya sono mike dhewe wisan. Ngene, ning dhuwur tok ngene, petno ngene terus. Nah, wis ngono ae. Oke? Nggih. Kamu masih sekolah? Masih Kelas berapa? 7 SMP apa MTS? SMP. Mondok napa mboten? Mboten. Kenging napa kok mboten mondok? Ten kerasan. Hah? Ten kerasan. Mboten kerasan? Berarti wis tahu mondok ora kerasan. Hah? Dereng. Urung dijajal kok ngomong ora kerasan. Oh. Saman rene karo sapa? Bapak Ibu. Bapak Ibu. Omahe ndi omahe? Poman. Pomane pundi? Jangan. Hah? Jangan. Oh, pucangan kono, nggih pucangan. Karo bapak karo ibu. Nggih. Bapak ibu ten pundi sakniki? Jadi Bapak. Pondokno. Ora dipondokno yo ngene iki engko eman ora dipondokno. Iku bapak mboten purun. Oh, sampeyan sing ora gelem ayo. Ayo ibuke bapake pengen mondok, sampean sing ora gelem. Ayo. Ayo cita-citane pengen dadi apa? Ayo jajal ngomong. Kowe aja kaya kuwi malinge nang kono kuwi. Pengen dadi apa jajal sampean? TNI. TNI lho, kaya pakane TNI AD Tani Angkatan Doran. Ya, Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat sing apik, pinter. Sampeyan iso selawatan? Seneng selawatan? Nggih, sampean biasane mirengne selawatane sinten sing sampean senengi? Sing jelas dudu grup nguriku iki. Kak. Pet-petno to mike iku, Nak. Sampeyan sing paling sering seneng mirengne selawate sinten biasae? Sinten? Gandrung Nabi. Hah? Gandrung Nabi. Gandrung Nabi, terus apa maneh? Mahabadur Rasul. Mahabadur Rasul. Penak Mahabadur Rasul penak Penak. Asline grup kondi Mahabadur Rasul. Terngetos. Orang ngerti. Grup endi asline? Hah? Grup endi? Poman ya? Poman nggih. Poman to? Mboten. Hah? Ya bener sak desa. Jajal ndang selawatan ndang aja plungkar-plungker, genti liyane, ora seneng aku plungkar-plungker. Ayo ndang. Sifate. Aja pet-pet. Mau selawatan kok. Sifate. Aja pet-pet nak, rada kene. Sifate murid. Ngono lho jajal ayo. Sifate murid ingkang bagus iku limo tingamal terus Gak usah aboe. iku sunodane Kok kaya wong kurang vitamin ngono. Sing semangat ngono. Ya bener iki lagune melo, tapi yo liyane selawat liyane sing hot. Ayo liyane. Nurul Mustafa Nurul Mustafa Nurul Mustafa Nurul Mustafa. Aku ngerti. Gurune mesti iki sing ngulange iki. Soale Nurul Mustafa. Ya gak apa-apa wong belajaran kok. Mala'al akwan Mala'al akwan Habibi Muhammad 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 khairul mursalin. Terus lanjut. Allahul Jalal Audakal Jamal Allahul Jalal Audakal Jamal Ya
شمس الكمال يا نور العين حبيبي محمد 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 خير المرسلين. Nak, dulure sampean enten sing mondok napa mboten? Enten Enten kakake apa adike? Apa misanane? sanane. Lah nggih misanane ten pondok maca sampean gak pengen nyusul. Kalih ayahe, ayah, kalih bapake kalih nimbali ayah apa bapak? Bapak. Kalih bapake kalih ibuke lho sampean dikongkon mondok. Gak, iya pancene iya. Mondok dimanapun monggo gak kudu nonggon kuwek. Nonggonku wis 2500 lebih kok. Dimanapun monggo pokok pondok Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nggih pancene aku promosi pondok. Soalnya menurut kula zaman kayak ngeten iki solusi pendidikan anak terbaik niku ten nggene pondok pesantren menurut kula. Soalnya nggih diparingi ilmu, iman, dididik akhlak, ngono lho. Semene anake lulusan pondok dadi vokalis kadro ora bengok kaya iki. Wek. Ngono dadine. Ngono, mondok enak ya nek gelem nggih ngapi. Jadi tentara gak apa-apa. Engko bar iki bar SMP terus nerusno ning ndi? Rencanane sampean? SMA nggih. Angel iki, ngono kok ngacung. Ayo sapa maneh sing ngapain ngacung? Tapi kudu sing kendel tapi. Ayo rene. Aja kaya iki plungkar-plungkar sing tak kei sarung. Ayo sarungnya cap apa? Nganggo mic. Mangga. Ayo kata-kata sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Mbak Anja. Usah, sarungnya jadi enggak Mbak Anja. Pol. Tak kei sangu tak sangoni. 10.000 ae. Ngono tok. Talenan karet iki lho. Ya wis satu ngesakno aku. Wis. Sun. Sing apik. Sing apik. Nun sewu nggih. Ayo nak salam nak. Ayo salam dulu. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mic-nya enggak usah diturunkan. Dekatkan ke mulutnya terus. Ayo, namanya siapa? Ahmad Syarifuddin. Panggilannya? Udin. Abah tadi barusan ngomong apa? Mic-nya nggak usah diturunkan. Nah, biar gitu aja. Jadi nanti kalau ditanya sama Abah langsung tak. Panggilannya Udin. Nggih. Padha karo iku Udin jenenge sing lemu kuwi. Time Abah yang tukang nyuting ya sing kuwi sing nyekel komputer kuwi jenenge ya Udin. Ndi? Iki ya Udin. Masya Allah, Din. Ya Allah, jenenge pancene nek Udin itu tukang mangan pancene ya. Ya wes, kelas berapa nak sekolahnya nak? Kelas 6. 6 SD napa MI? MI. Nah, sampean tahun ini mau lulus, pengen mondok napa mboten? Nggih. Nggih, saestu. Nggih. Ten Jawa Timur napa Jawa Tengah mondoke? Jawa Timur. Tenan. Ten pundi rencanane le mondok? Sunan Derajat. Sunan Derajat, tepuk tangan. Ngono. Wis to di mana, Lek? Mikir ki aja didukno. Wis ngene terus. Wis, cita-citane pengen dadi apa nak? Sok sampean nek wis gede. Vokalis. Vokalis. Vokalis apa? Vokalis dangdut apa vokalis band apa vokalis napa? Hadro. Hadro. Oh, vokalis kadro. Oke. Sing liyane meneng. Vokalis kadro. Kamu punya idola vokalis kadro siapa, Nak? Muhammadur Rasul. Rasul. Sampan omahe ndi sampan? Omahe ndi? Poman. Lho bener kok. Lho wong tanggane dhewe kok. Aku pengen roh sing kok desa liya ngono lho maksudku. Apa? Sapa vokalisé Mahabbatur Rasul jenenge? Mas Wafik. Sapa? Mas Wafik. Mas Syafiq. Mas Wafik. Mas Wafik. Sak liyane Mahabbatur Rasul sing sampean seneng grup apa maneh? Sekher Mania. Habib Syekh. Ya wis, sampean saiki apa selawatan? Nggih. Nggih. Sing banter aja kuwi tunggale kaya gek mengkae ditakoni kok. Sing banter sampean rene karo sapa nak? Ibu mbek ayah. Oh, ibu ambek ayah ngetutno iki Mahabbatur Rasul.
Sampeyan angger enek Mahabharata Rasul nanti-nanti ya melok sampean. Boten. Hah? Boten. Mboten saiki tok. Kena apa kok melok saiki? Ngene anak abanja. Oh, mergo enek Abanza wek. Ngono kuwi, mergo enek Abanza mulane dhek melok. Ngono, kok ayahmu nanti saiki? Hah? Guri. Nang guri. Kalih sinten? Mbak Ibu. Oh, ambek ibu. Lha sampean kok maju rene ambek sapa sampean maju? Mbak iki. Aku sedih aku ngene iki bocah. Gemang janjine kan ngomongnya banter tasdes. Tak genti kok engko angger kapan ngomongin ngono. Apa aku pengen anak iku yang cantas. Jadi habis ini nanti kalau naik lagi nek pelungkar-pelungker langsung tak kongkon mudhun. Ngono lho. Nggih apa takoni ngono. Balene maneh ayahmu sapa jenenge? Ayahmu sapa jenenge? Mansur. Sur anak amile sur. Wis wani munggah ditakoni kok pelengkang-pelengkung. Sing banter nek ditakoni karo abah. Ibuke sapa jenenge? Sumari. Sumari. Mari apa? Sumari. Oh, Sumari. Ya wis mari, ora tau lara mari terus. Sampeyan apa selawatan? Yo, azan apa selawatan? Selawatan. Selawat apa? Mukrom. Mukrom, ayo sing banter. Jamalak mafisni Produk poman. Rasa keplok rong karuan. Masya fil mislu'ain Asyarfu adi jadwidadi Batratu jayasin Jamalak mafisnin Masya bil mislu'ain Asyarfu adi jadwidadi Batratu jayasin Mugaram qalbi bihubbika mugaram Ya Mustafa lan muharram Ya Rasulullah muram qalbi bihubbika mugaram Ya Mustafa lan muharram Ya Rasulullah. Belajar terus nak ya. Kamu pengen jadi vokalis? Vokalis idolamu sapa? Muhammad Rasul. Lah iya sapa jenenge? Mas Syafiq. Sing ndi wonge? Sing iki. Ya wis iki meneng cae bener kae. Aja tiru pinggire kowe. Cengengesan kowe. Aja tiru sing lemu ki entek-enteki panganan. Bener Mas Wafik iki meneng iki. Penak suarane Mas Wafik ya. Nggih. Ngono. Asline Mas Wafik ndi omahe? Senegoro. Oh, Jenegoro asline. Mangkane penak meneng. Aku kerasa kok nek iki cah iki ketika kan meneng ae Wafik iki. Oh, asline Bojonegoro. Bojonegoro pundi, Mas? Lho ya, Bojonegoro ki meneng ngono kuwi. Nek pinggire iki isin aku ndek tangga Bojonegoro model ngono kuwi. Ya wis, nyuwun sarung mboten? Sarunge cap apa? Mangga. Ayo kata-kata, pokoke gem kae, langsung banter. I love you jam mangga. I love you jarung mangga. Ya wis, gak apa-apa. Sapa ngene iki ditakoni bocah doteng plungker-plungker ngene iki wis. Ya, saged. Tambah ya wis ki lho, Pak Lekem sing njaluk nambah. Wis tak tambahi. Matur nuwun. Wis wis tandur rong kesuk. Sebentar nak, pinter. Loh. Ayo si Tongkas.
Cewek ganti sing cewek. Ayo Nduk, munggah Nduk. Ah, ya siki. Ayo. Ayo salam sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bilqis, Bilqis, rumahnya mana? Palang, Palang. Bilqis kesini sama siapa? ibu dan nenek. Ibu dan nenek. Ayah. Ayah. Ibumu di mana sekarang? Situ. Oh, ndongsong ngisor wit gedang kuwi ibumu. Ayahmu di mana? Nokono. Oh, ya nokono pisan. Pancene ayahmu ambek ibumu senengane ndongsong-ndongsong ngono kuwi. Bilqis sekolah kelas pinten? 3. SD napa MI? MI. Bilqis sok pengen mondok napa mboten? Pengen. Tenan? Tenan. Tenan? Tenan. Cita-citane pengen dadi apa Bilqis? Tadi. Dadi apa? Penyanyi? Tadi. Kak. Dokter? Tadi. Pramugari? Tadi. Polisi? Bunyai. Hah? Bunyai. Dadi bunyai cita-citane. Mulane mondok ya nak ya. Ben dadi bunyai. Kenapa sampean kok pengen dadi bunyai? Penake dadi bunyai. Penak. Penake piye nak? Bisa menuntut ilmu. Bisa menuntut ilmu, bisa mengajarkan ilmu. Kamu sekarang mau tampil apa pidato? Hafalan surat. Hafalan surat apa nak? 1. Eh? Al-Baqarah. Al-Baqarah. Coba langsung dibaca. Jangan dari depan, langsung. Al-Baqarah juz 1, juz 2 sudah bisa belum? Belum, baru sampai ayat Sampai ayat berapa? Ayat kursi, ayat meja, ayat jendela. Baru sampai ayat berapa? 96. Oh, baru sampai ayat 96. Itu halaman berapa? Enggak tahu, lupa. Oh, enggak tahu, lupa. Ya sekarang baca yang bagian belakang yang kamu hafal, yang ayat mulai ayat 90, ingat enggak? Bentar. Eleng-eleng sian wonge. Wong aku ora hafal. Bentar. Ayo. Bisa ndak? Ya udah yang kamu ingat aja. Ayo. Bismillah. A'udzubillah dulu sayang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi'sa mashtarau bi anfusahum ay yakfuru bima anzalallahu baghya ayyunazzilallahu min fadlihi Terus ala syaitanu. kok ala syaitanu. Bi'sa mashtarau bihi. Ayo. Nah, berarti kamu harus menghafalkan dengan sungguh-sungguh lagi sayang ya. Juz 30 hafal enggak? Hafal. Hah? Hafal. Ya udah, sekarang surat Al-Mutaffifin aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kamu pengen hafal Quran ya sayang ya? Kamu ngafalinya di mana? Yang ngajari, yang nyimak hafalan siapa? Kalau di sekolahan itu Pak Khalil, kalau di rumah ibu, kadang ayah. Kadang ayah, kadang ibu. Terus kalau di ngajinan Bu Umah. Pinter terus, hafalin terus ya. Biar kamu nanti cepet hafalnya. Ya udah, tak kasih sarung. Iki aku soalnya wis sampe pindah iki, jame wis keliwat. Kula nyuwun apa? Sing rewel omahmu ndi engko tak ampiri, tak critani dhewe. Ya aku tak mampir no mam wis. Tak critani sampai subuh. Enak meneh. Ayo, sarung mangga, iso enggak? Ayo kata-kata. Sarung mangga, sarunge apaan za? Gak melorot ambek gak suwean. Wes. Iki jenenge cah tulus iki. Sarung mangga, sarunge Abah Anja, gak melorot ambek gak suwean. Rasa dipelorot disingkap ae kok. Top. Anti melorot sarung mangga. Tak paringi. Es.
Ya wes kok. Pinter nggih ngaji sing sregep nak nggih. Terus semangat ngafalin Qur'annya. Sareng mangga sarenge Abah Anja gak melorot ambek gak suwean. Sto angger gak kecantol paku ya gak suwek. Pun kula matur suwun insyaallah nanti kapan nggih kula enten jadwal ning Palang neh kok insyaallah. Jarene wong-wong iku mau insyaallah nanti ada jadwal. Ya tanggal pira kuwi? Oh, tanggal 11 berarti di Lungkas. Tenang kowe kok disambung ning kono. Wis apa? Muga-muga maslahah manfaah barokah saya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka